katon Pak Wandi bae kan kok abang men to Mboten pareng ngoten niku. ora apa-apa ora katon ngono kuwi ngliwati jalur Ora pareng mulai pesair wis diciptakan karo sing spesial Bapak Wandi saking Wandi. Yo Bandung Mantindo. Pak Wandi omahe kene, Nduk. Oh iya Pak Iso. Wandi omahe kene. Dek delik iku Kleru berarti. proses. Ojo lali poe